Kilo rek, ta reviewno omah ready unit. Unite ready karek pindahan tok rek yo. Lho, omahe apik rek yo. Wis ana ruang tamu outdoor. Iki lokasine di perbatasan kota Surabaya, tepatnya Beji PDAM rek yo. Lah, ukurane 5x11, regane 200 piro Mas? Regane Mas? 280 nego. Wis ayo masuk gak suwe-suwe. Lah, karpote rek yo, ombo sembarang mobil nang kene isok mlebu rek yo. Kecuali mobil Alphard. Lek mobil Alphard gak masuk rek yo sing temen ae rek wong regane omahe 260, mobil Alphard wis hampir 800. Yo gak masuk rek yo. Wis sing genahe. Lho, fase tampak depane wis kaya ngene rek yo. Perpaduan keramik karo ono lampu sorote, ono cendeloe, warnane apik abu-abu ngene iki rek yo. Apa warna apa iki abu-abu rek yo. Lah, iki ruang tamu outdoor rek yo. Apik rek yo, kena gawe nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kaya gak duwe dosa. Lah misale sampean duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero rek yo. Ben kekayaanmu ben gak diintip kancane menghemat wong sing iri karo sampean. Ya wis ngono ae. Oke. Loh, kusene anti rayap pisan almini. Lah, iki ruang keluarga rek ya, super gede, kena gaya sinan wong RT 2 RT sik mod. Plafone wis drop ceiling, nang kono wis ana kaca super gede ya. Kena gaya pencahayaan. Lah, iki kamar pertama rek ya. Lah, kamar pertama kena gawe ambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku. Wis ana cendela mini, lah nang kono anggone AC ready rek ya. Lah, pintune enak rek ya, sliding ya. Lunyu rek kaya welut kecegur uli ya wis kamare jejer ana loro. Lah kamar pertama wis hampir padha lah karo kamar kamar kedua wis hampir padha karo kamar pertama. Pintune ya padha sliding rek ya kaya welut kecegur uli ya. Lho dapure super gede rek ya wis ana minibar mini ngene iki rek ya. Kok sampean nang kene karek kono kursi kayak kafe rek ya. Kok nang kono kena gendek-gendek barang kulkas ta apa sampean aturan dhewe. Ya nang kene iki wis ana pembuangan, ono colokan, ono keran, wis sampeyan aturen. Lah, kono wis ono vibre ya, tenang. Lah iki kamar mandine. Kamar mandine super gede rek ya. Kena gawe adus wong 19 sik emot rek ya. Klosete nggawe kloset duduk, wis ono showere. Wis nang kene Mbak Depi. Nah, Depi rek, Mbak Depi. Lah, omahe iki rek ya, regane 290 nego, unit ready karek pindahan tok rek yo. Iki lokasine ndek Desa Banyu Urip Pakal Beji PDAM. Ukurane 6 kali 11 rek yo. Wis langsung digas biar sampean sing golek omah ready wis gate inden-indenan, wis langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.